Terima kasih ya sudah ikutan kompetisi suara semua. Okay. Semoga kamu bisa masuk ke tim Shima, okey? Jangan lupa share di sosial media kalian juga. Siap. Sayang, opo koe krungu cerite hatiku mengharap engkau kembali. Sayang, nanti memutih rambutku, rapat kau luntur tresnoku. Tak cembung ngalike jenang masuk hatiku, sak tenang nyerang ngapusi isi tresno sliramu. Duku pujani ngati nanging kowe ora retiku, sing tak wanti-wanti malah cepul saiki kowe mlenjani janji. Jare sehidup semati nanging opo bukti kowe mendek tresnoku demi wedo alio. Yo wes ora popo, insyaallah aku bisa nilo. Iki pancen tresno awakmu, ora ono liyane sing iso dadi penggantimu. Wes kanggo awakmu sing cocok ning atiku, nganti atiku njerit atimu ra bakal krungu. Suci. Aku marah siramu, cok raku neng atiku. Orang iso ngapus sirak tenane neng ati. Mungkang siramu, cintamu tetap abadi selamanya sampai akhir hayat ini. Kowe kro
Kak.